kapuk dhewe ora. Iki lara ati. Nesuku ora mergo Semar Artabaya, ora. Bagong. Kejawa nek ana sega teka. Aku sing ora trimake. Lho, kowe wani karo Bengawan Tuna sing tak wedeni apamu? Seru tenan Bagong. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu, Dur? Kowe ngembe karo Kang jaga bumi ya bandaku ya sinutuk putung niku ingkang Rama Raden Indrajit ewa semanten boten wonten ala ingkang tumama enten becik ingkang Rama nglabi watak angkara budi candala wekasan kapuping rono Madyalaga sedya madyaning peperangan sing nyedani Sudarmaku sapa kok sing nyedani ingkang Rama boten sanes kejawi namung Nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya kaliyan ingkang rayi Raden Lesmana Widabda niku keterangane nek sampeyan ajeng ngerti sinten sing nyedani Sudarma sampeyan sinuwun kok wonten dawuh anane aku mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda kebekan derajat pangkat bondo donya ora kurang iki peparingi Kanjeng Rama nggih yen aku ora iso ngudi tuwuh males lara wirang marang sedane Kanjeng Rama doh nyono cerak nyono winastan aku siwijining anak ing ora iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa nadyan Prabu Rama Wijaya ora tresmana kuwi digdaya pilih tanding boboting yuda nanging aku ora wedi nuwun sewu selagine ingkang Rama kemawon yen aku ora iso ngudi tuwuh males lara wirang marang sedane Kanjeng Rama doh nyono cerak nyono winastan aku siwijining anak ing ora iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa nadyan Prabu Rama Wijaya ora tresmana kuwi digdaya pilih tanding boboting yuda nanging aku ora wedi nuwun sewu selagine ingkang Rama kemawon sektinipun boten karu-karuan ewa semanten kawon kaliyan Prabu Rama Wijaya kawon kaliyan Raden Lesmana boten nama kula ngiyas dhateng kadigdayan sampeyan menika babar pisan boten sampeyan niku ya Nalindra digdaya sekti kalintang ning nuwun sewu kula sing wis marek ndahar gempalaning jagat legiasi ning kahanan niku nek bandingke sampeyan karo Prabu Rama niku nuwun sewu bumi langit mboten ajeng iso madani mboten iso ajeng sak traju sak bobot kalian Prabu Rama Wijaya ewa semono ora lega lasane iku ya ora malesku dituwuh marang sedaning Kanjeng Rama kersanipun krit lampit brungkat kimpul Wadyabala tok ketapake duduhna menyang papan pernahe negara Pancawati urung lega rasane aku terus gawe gateng sirahing Prabu Rama lan Raden Lesmana ning kula pun elek-elek rasaku kan gunung tanpa guna tindakno niki ngestakaken dawuh
Semarika den prayitna semoriris eko balik Tityoni Kandayani Trisanya Purnama Sasi Gunggung Sang Purwengkata sebebyar dumadining wayang Purwa. Anenggih negari pundi ing menapa dadi pambukaning kandha pranyata dudu wujuding praja miwah wujuding negari amung wujuding padukuhan winastan padukuhaning Karang Kadempel ya ing Lambe Sireng sinten ing kamatianing padukuhan Karang Kadempel menika ta warnane dradate ngaceplik ing sepa puspeteng udana Prabanyo kang sumerat kenyaring teca lerke lace sering tade wimbo kekanda amre Den kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Ndara Kyai Semar iya ndak tampa tiba sepadha-padha amung bareng aku ngaturake pudyastawaku katur ngersaning Kyai Nayantaka nggih kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan nambah ana umure Semar 10 taun malih Ndara dipun prayogekaken anggenipun lenggah wonten ing pendhapi padusunan kula nuwun sewu sarwa-sarwi sarwi cingkrang jernyatanipun mriki menika namung parang pradesan mriki menika namung padusunan mila estunipun boten trep menawi kinarya lenggah Ndara Gatotkaca Kyai Semar
malah luwih prayoga nggon kemapan ana ing Karang Kadempel sawetara sowan ngabiyantara ngersaning Kyai Nayantaka. Katon ayem sarta jenjem penggalihe Gatotkaca Kyai Nayantaka. Syukur Ndara. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah. Ya, Kyai Semar kaya wis ora kurang prayoga. Nala Gareng Petruk Bagong aja ninggal marang Tata Krama ngaturna sembah kelawan bendaramu tole. Nuwun pangampun napa kula mboten badhe selak upamya nampi pidana saking ndara-ndara kula Pandhawa. Ning nek Semar badhe nampi ganjaran lelabuhan apa sing pun kula tindake? Kyai Semar, kula wonten dawuh. Sowanku ngersaning Kyai Nayantaka diutus dening Kanjeng Prabu Darmakusuma nanjihake marang Kyai Nayantaka ingkang wis watara telung candra iki ora sowan ana ing negara Ngamarta. Kyai Nayantaka, apa pancen ana ingkang gawe katawengan Indri namung Pandhawa. Mila mboten asiba telung sasi suwene kepara luwe. Nuwun sewu Ndara. Ukurane urip teng alam padang niku tumrap kula ora kok perkara brana picis, dudu kok perkara derajat pangkat. Arepa kula numpuk brana picis duwe derajat pangkat, ning nek digedhingi tangga teparus anak kadang mitra kawruh. Urip kula sepi kaya mboten duwe kanca. Tumrap kula wong urip sing kepenak dhewe niku sugih, sugihe wong niku nek kebak sedulur niku kula ngrumasake dadi wong sing sugih dhewe sak donya. Merga napa-napa mesti eneng sing gatekake, napa-napa mesti enten sing tetulung. Ning arepa duwe dhuwit akeh, duwe derajat pangkat, nek ora srawung karo kiwa tengen, napa sok nek mati ajeng mangkat dhewe. Iya, Kyai Semar. Mula kula niku ora tuwit panjaluk napa-napa, kahanan kula sekeng kaya ngeten nggih kula lakoni. Bungah lan boten ing atine menungsa niku boten dumunung dhateng kathahing brana picis menika boten. Ning seneng karo botenipun ati menika digawe karo sing duwe ati dhewe. Nek atine digawe sedih ya bakal sedih terus. Ning nek atine digawe bungah, cedhak sedulur bungah, cedhak kanca bungah, niku bakale utang-utang do lali kabeh. Iya Semar. Mula kula ora tau duwe panjaluk. Ya ming nuwun sewu. Semar niki tersih merdika. Tegese kula dereng kewengku dening sinten kemawon. Mula kula iso netepake awak kula piyambak. Kula kepengin ngalor ya kula lakoni ngalor. Kula pengin ngidul ya tak lakoni ngidul. Kula kepengin ngetan mesti mlaku ngetan. Merga ora ana sing mengku karo jejere Semar. Semar ijik merdika. Mula nek Ndara Pandhawa ndangu nanjihake Semar telung sasi kok ora sowan. Nuwun sewu niku dudu perkarane Pandhawa. Arep 5 sasi, arep setahun, arep sewindu, arep saabad nggen kula ora sowan ke negara Ngamarta niku perkara kula dudu perkarane Pandhawa. Jer kula durung tau lan kula durung diresmekke dadi panakawaning Pandhawa. Kula durung diresmekke dadi baturing Pandhawa. Mula nuwun sewu. Kowe gagas awakmu dhewe ning gagas anak-anak iki. Kowe ora nyambut gawe, anak-anak ora nyambut gawe. Kowe duka penak. Saben tanda tangan gawe KTP entuk dit. Jeng kandha sapa saiki wis ora ana kaya ngono kuwi. Kene kuwi sing meneng wae ora ana pemetuhe. Mbok ya dipikir mar aja terus gugu karepe dhewe. Iki ya dipikir anak-anak iki. Apa dinikandhake Panakawan ana benere? Nuwun sewu. Ampun ngrungokke omongane Bagong. Bagong niku gelem omongan nek enten sampeyan. Nek mboten wonten sampeyan ming jagongan wong papat kula Gareng Petruk Bagong. Bagong niku ngiwi-iwi kalih kula. Ngece kalih kula. Ora tau ngajeni. Mula anak sing ora tau ngajeni karo wong tuwa niku bakale mesti kesungsang-sungsang uripe, kedungsang-dungsang ora bakal iso mukti. Mbok nek ngomong iki sing apik, Mar. Ora ngawur. Aku sing tak unekke wani karo wong tuwa kedungsang-dungsang uripe. Ha iki Gareng Petruk kuwi
Manut karo kowe ya seprene isih kere terus. Wis. Endi kenyataane omonganmu ndi? Mula aku nek karo kowe ora tau wedi aku. Wong omonganmu ora tau nyata. Nek ming kowe sing ora percaya ora apa-apa. Ndaraku do percaya. Ha monggo. Nek ora percaya ditenono. Sesuk nek nganti eneng apa-apa, omahku wis ora ana apa-apa, Mir. Wis entek kabeh. Rasa tok sepatane wis entek-entekan ta omong kok dadak omong werna-werna. Pun. Den, niku mawon atur kula. Mengke nek kedarung-darung ndak malah rembugan iki mengke diselani Bagong. Mangkandha kali ndara-ndara kula Pandhawa Semar isih merdeka durung titiwancine. Semar kudu ngeyup teng pundi mangke ati kula sing bakal nemtokke Ndara. Sigra-sigra yen permana kanca sigra rakinawang sesangka Nalindra Mekmarwa sing sang Katri Gumulung mangrempak ing wadya Purda Kurarek Mendak alon tata trapsilanira Ngejomaken astanira kalih astanira kula rincang panjenengan kula semitranipun Kyai Semar nalika semanten kula pun anoman Kyai. Wah syukur mak tratap atiku. Syukur. Apa-apa mau bengi lah kok dayoh. Dina iki kok ilir kaya ngene mongko priyagung. Iki ora pangling nala garing. Begawan Durna karo Rekyana Patih Sengkuni. Wah jan. Kok kaya ketiban daru to rasane, Pak. Kok ya nggo penghasilan mbangane meneng wae. Sapa ngerti dibayar 10? Oh, Durna wong pecethil kok bayar 10 ora. Kenapa menemban? Rawuh wonten ing mapan mriki kepareng kula cumadung dawuh. Iki ngene ya Semar ingkang becik, kuwi yen to cedhak karo Semar. Mula napa mboten? Iki ngene. Iki anak Prabu Duryudana utusan karo aku supaya kowe gelem manggon ana ing negara Ngastina. Yen kowe gelem sing nomer aku iki krasa kok ora apa-apa aku seneng kok. Omahku ki omah kirek apik omah kirek. Wah. Omahku ki dos mingan. Nggo turu iso nggo kemul. Mula kowe kandha karo aku Semar. Matura karo Begawan Durna. Yen kowe gelem wis tak cawiske jempana jali-jalan pamboyongan Kemar Badranaya marang negara ing Ngastina. Kowe bakal sinubya-subya, kowe bakal disunggi-sunggi, kowe bakal diaosi dening para Sata Kurawa. Kowe bakal disembah dening para kawula sak negara Ngastina. Kuwi nek kowe gelem.
Nanging yen kowe ora gelem, kowe berguguk, kowe tak peksa ora gelem sowan ana negara Ngastina. Oh, aja takon dosa Semar. Sing gedhe pangapuramu. Yen to Begawan Durna ngaturake kamurkaning Begawan Durna, yen to Begawan Durna ngaturake kawengisaning barep kuwi ora tau ngerti karo wong tuwa. Kae apa sing jangkae amba dedeke dhuwur, kae ora tau ngerti karo kowe. Ping pira kowe tak labuhi? Iya. Iki lagar tak urus. Nek masalah Durna arep boyong kowe sakarepmu, perkara gelem karo ora kuwi perkaramu. Ning ana kata-katane Durna sing gawe mangkel atiku. Kata-kata sing ngendika. Kata-kata apa? Kowe rasa cerewet. Ora entuk omong. Kata-katane Durna sing muni Karang Kajempel tak gawe sungsang bawana balik. Pak, aku ki lahir ning Karang Kajempel. Aku ki gedhe ning Karang Kajempel. Jiwa nasionalismeku ning Karang Kajempel. Ning nganti Karang Kajempel iki didak-idak menungsa sing kurang tanggung jawab. Semar gelem niku ya bejo sampean, nek ora gelem rasa ngetokke kata-kata sing marai sakit teng ati. Loh, kata-kataku perkara nggo endi? Sampean. Ketua Pemuda ngendi? Ketua Pemuda Karang Kajempel. Ora wis diganti to? Omen aku ndapuk dhewe kok. Ketua Pemuda kok ndapuk dhewe ora. Iki lara ati. Nesuku ora mergo Semar arep boyong, ora. Bagong. Kejawa nek ana sego teko. Aku sing ora nrimake. Lho, kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni apamu? Seru tenan Bagong. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu, Dur? Kowe ngembe karo aku, ya. Kowe ngilani karo Bagong. Ora masalah, ning saiki diteter nang kene diseksekke piyai semene akeh. Durna karo Bagong menang sapa? Lho. Durna kuwi gurune wong perang. Durna kuwi gurune para Sata Kurawa. Selagine Pandhawa wae meguru karo Begawan Durna. Lah nek Bagong kowe wani karo Begawan Durna, ora nganti telung kedheping paningal, mesti bakal tak untapake nyawamu nang kayanganing Bathara Yamadipati. Weh, lah rasa kok ki ana omong. Aku ki mau kata-katamu, Dur. Tidak habis pikir aku. Biyen kowe tau janji karo aku apa, ha? Nek dadi pendhita ning rana. Metu Jawa, ora metu ning kene tak dadekke batang kowe kepato. Ayo metu Jawa. Iki nek wis kaya ngene iki saiki aku tak takon karo kowe. Sing tanggung jawab sapa? Yo, bareng ki omong sing tanggung jawab sapa? Lho, sing ditakoni iki kowe. Apa? Mar, nek omong ki pandangane ke sini. Ora kemana-mana. Tak kira sing tak takoni iki. Wong tuwa iki mripate wis liring. Mripat kok le mubeng ora padha. Lobok siji kuwi mar dandake. Wis cerewet. Kowe karo bapak iki mesti ngayal. Aku tak takon nek Durna nesu, mongko kae mesti nggawa Kurawa. Nek nganti Karang Kadempel diopyak Kurawa, sapa sing wani? Kowe wani Kurawa? Karo Kurawa wani? Yo amang mau bengok-bengok bareng tan saiki bapak ngendika kaya ngono. Wong ki nek omongan ki mikir Durna iki nggawa Kurawa. Terus ngopo? Perang ya, Tru? Emoh. Aku kesel kok, Gong. Biasane kowe kan perang. Aku saiki mau perang kok. Perang ki entuke apa? Mbok ya wis rasah. Aku sing ngewangi. Ayo lakonono dhewe kowe. Mun aku mati, ya tak pendem. Ketoke kowe seneng nek aku mati, Tru. Ora perkara seneng, wis gawe masalah kok wegah. Ayo, wis piye? Bagong kudu tanggung jawab. Tak tanggung, Mir. Asa kuwatir. Aku sing miwiti, aku sing ngrampungi. Paribasane jagung bakarane. Tukoke, Mir. Lho. Jagung bakarane.
tanggung perkarane maksudku ngono. Heeh. Wani. Wani. Sapa sing arep tok jokke? Nyok, Wonten dawuh. kowe isih sayang karo aku ra, Nyok? Kula kowe. Ya nyuwun pangapunten ngaten kok duka. Kula menika remen nek Lurah Bagong ngaten menika. Mendelik-mendelik menika ngados netranipun kados badhe ucul. Mata kok cepling. Perang karo Kurawa ya? Lurah Bagong perkawis Kurawa kula ingkang ngunduraken. Tenan? Inggih, saestu. Aman. Beres. Nek ora ana Anoman modar tenan. Kowe kok ya dadak toke wangi to. Kula menika dipun labuhi Lurah Bagong sampun wungsal wangsul Lurah Semar. Wijang menapa kula badhe labuh dhateng Lurah Bagong. Kowe rungokno Mir, arep wong kaya ngene iki labuh karo Anoman ki wis bola-bali. Jaman Anoman ketemu Dewi Sayem Praba kelingan to, Mar? Iya kelingan. Anoman picak kae? Iya. Sapa sing ngaryake Anoman dadi tukang pijet? Nganti Anoman entuk penghasilan 7.000 ping pira ya, Mas ya? Inggih. Aku sadurunge tok tambani diapure. Nek ngomong kok waton telekop ora. Terus Sayem Praba terus asline terus seneng karo Anoman, ya ta, Man? Inggih. Sapa sing nemokke Anoman karo Sayem Praba sing goleke nggon? Nganti iso anak-anak, ya ta, Man? Inggih. Kula ngertos. Aku. Andake sing nyimpen rahasiane ya aku. Kandhake ra, Man? Ampun kira ampun. Iya, aku ndak kebadaran. Kowe to, aku ya mung aku genak-genak karo Anoman kok. Mula Anoman labuh. Ayo, dibubarke pasewakan. Pasewakan sak pejagong warga dukuh Karang Kadempel. Heeh, iki nek ora aku dek metu njaba ngetutke Anoman ndak dikira aku ora tanggung jawab karo apa sing wis tak lakoni, Pak. Bagus. Ora ketang ming klungsu-klungsu nek melu udu Anoman perang kowe ya kudu melu perang. Siap. Wani apa, Gong? Wani, golek mungsuh sing enteng-enteng to. Citraksi. Durmagati. Ora kira-kira ora digdaya terus aku mesti menang. Urung karuan Ndara Citraksi, Ndara Citraksa, Citraksi, Durmagati, Durgempa ya ampuh-ampuh kok. Wis ora iso. Ora ana sing iso menang karo Bagong nek Kurawa. Mosok Kurawa menang karo Bagong? Teneh penontone protes. Ayo. Dalange kocluk. Ayo. Ana Bagong kok kalah karo Kurawa, genah nek ora ditanggap meneh. Ayo. Medeni. Mosok grup karawitan kok nyangga dosa? Ayo. Karawitane nyangga dosa, sing gawe dosa sing putih-putih iki ora. Kowe kuwi sing gawe wah iringan anak tiri kok. Heeh, Jeng. Mangga. Paripurna sang nata arsa
langit mambang pantepasulan upamaneka lintang ulya kusuma yana sumawur miyat langaning kalangiwana gelar mandhan muncar non lir kekonang surem sorot etan padang Koko Prabu Jimat sesemban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ndwarawati. Nuwun wonten timbalan Yayi. Sawetawis anggen paduka kepareng lenggah wonten ing Praja Ngamarta. Sawetawis ingkang rayi dereng kepareng munjuk atur krana kodheng raosing manah kula. Anggen kula sampun andhuta dhateng ingkang putra pun tetuka supados sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang wigatos nanjihaken dhateng Kyai Lurah Semar Badranaya paran sababipun dene sampun wonten tigang candra mboten kepareng sowan wonten ing Praja Ngamarta. Yayi mangsa mangke sampun ketingal Gatotkaca sowan ngersa Paduka Yayi Samyaji. Mbok menawi kaselak nata ing penggalih Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma tumuntenan nimbali pisowanipun ing putra ping Pringgondani kasinggihan mekaten Gatotkaca wonten timbaling ngadhawuha Maradyage matur marang awakmu ing Ngamarta miye mungguh purwa madilan wusana ninggir sewu-sewu kalepadanipun ingkang putra Tadah Wadana ngantos sawetawis dangu anggen kula mboten sowan ngersa Paduka krana katrem mapan wonten ing Karang Kadempel. Yen to pancen mengkono tumuli gage matura paran sedyaning Kyai Semar dene ora keparang sowan ana ing Praja Ngamarta. Oh Prabu, wale-wale menapa? Cetha wantah ngendikanipun Kyai Semar Badranaya bilih gesangipun tasih mardika mboten kabanda dening sinten kemawon.
Ewa semanten ingkang putra andhesek rembag dhateng Kyai Nayantaka supados sakmangke kersa sowan dhateng negari Ngamarta. Namung panjenenganipun Kyai Semar cetha kula tampi Pandhawa saged hamboyong dhateng Kyai Nayantaka menawi saged ngaturaken inggih winastan Sekar Tunjung Seta. Uwa Prabu niat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan badang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mangsa katiga Yai kadanging pun Kakang Arjuna wonten paring adhawuh Muradiyagi maju kene Dimas Panengah Latmara Sang Arjuna semenya kang kamanungsan kasrepan tingkah ngungsung Arjuna wonten paring adhawuh Koko Prabu ora susah dadak nganggo lidah sinambung mestining siadi midhanget apa kang dadi aturat majamu tetuka kala nonon Muradiyagi upadinen kang aran Sekar Tunjung Seta ayo kongsi siadi sowan ngabyantraning pun Kakang lamun ora mboyong wujuding Sekar Tunjung Seta Yai Arjuna Prasta dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu yanana ingkang rayi madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Panengah Kresna tantulasa hanyakra ring Sang Resi cah Nawesota Yai kula wonten paring adhawuh Koko Prabu bidaling kadang kula pun Arjuna nalika semanten sajak ambalang liring dhateng Raka ing Ndarawati mila kelana kula badhe tutuntat lampahipun kadang kula Panengah Koko Prabu, kula semanggaken kasembadenan botenipun kadang kula Arjuna anggenipun ngupaya Sekar. Oh nggih ngestaken dawuh Dara. Nggih. Ayo tut mlaku jantranipun Kakang. Kresna kakangku ayo tak dherekake. Brahmara ratang wasraya ngambrengan.
jangan nongko. Janaka. Jangan nongko. Kowe iki yang apa to, Kang? Ndara Janaka metu kok tok rangkul anggepe kuwi kadange apa piye? Apa adine apa dulure tuwa? Ya Sinarawedi ora. Nalagaring dalem. Petro dalem. Aku tak takon karo kowe Maragagi Wangsulana pitakonku nggih. Apa sing dikandhake Gatotkaca Atmajaku mau pancen kepara nyata. Leres. Bapak ngersakaken Sekar Semboja. Oh, Sekar Tunjung Seta katur ngersanipun Bapak. Bener. Mula ora kok anudut. Watuk ora we. Bayi ae ora udut watuk terus. Ana bayi. Nek emi. Ha iya. Hubungane apa kok jenenge ora emi ora. Bayi me ya men kaya. Aku arep goleki menyang endi Panakawan. Selagine jenenge wae lagi ngerti iki. Panjenengan menika satriya lantip panggraitane. Satriya pinter tur dasare ya wasis waskiteng SD ing samubarang lir. Iya. Mesthine mboten ajeng kekilapan to, Den. Ya digoleki teng pundi? Lho. Kaya sampeyan nek gayuh wahyu nika lho. Kira-kira jagat ora ana sowan kayangan. Lho, nek cara kula ngaten. Lho, ya ta, Tru? Ha iya. Ha kok meng kaya perkara Sekar Tunjung Seta kok mbingungi. Alah dene le panjenengan menika mantasaning titah unusaning jalma, pitataning menungsa. Meng perkara Sekar Tunjung Seta kok bingung. Gunjang kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Midhanget aturipun ora ana garing sigur tanggaping gati Risang Arjuna. Matek aji sepyangin. Mesat ngegono sowan Sang Asih Prana. Rada ngantuk iki, Tru. Heeh. Tak cek. Tang ngono penak kok tang bluk. Iki. Ayo wis ben ora ngono kuwi sok makler barang itu. Ah, mula ki ora sok nyanyi-nyanyi nang kendaraan. Wong ya ora. Ah sapa? Mula kancane do medun Jumatan kok ora dhewe. Genah kudu dibasuh 7 air. Ha iya. Ya saya. Aku ngojo omong sinden barang ora. Dinteni kene Ndara Janaka. Ha iya, mbok menawa kasembatan gareng ya cerdas kok le ngandani nek kudu sowan Sang Marse. Sapa? Marse. Asih Prana. Hah? Asih Prana. Marsih Klawer. Asih Prana. Marsih Klawer dengkulmu mlocot ora. Marsih kadi pira? Ya isa-isane kelingan ora. Kancae. Kanca apa? Oh iki kanca ya. Nggo cegah lek truk mbangane esuk-esukan ngantuk. Wis ora apa-apa ora masalah sing dong meng kancane dhewe ora apa-apa. Ha iya. Men do melek. Iya, yo dinteni ya. Ya.
Merenus mubang wangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kukila ringkanegara sagatar kene donga engkung ler wuwu sing pene panca Babatoking ayam wana mrak manguwuhing pagakan Mas Tunama sidam karing bawuna langgeng Mboya pangling titah pujangkara Lesmana ing abyantaning ngarsa ulun padha rareja sak prapta kita tansah pinaringaning kawidadan niring sambika sowan kula pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk ya nggih luntampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestuna tampanana kula wundingga jimat pariping dayanana ing kasantosan apa to kang dadi darunane dene jeneng kita ngabyantara maradiake matur marang panjenengan ulun nggih Lesmana pukulun wale-wale menapa sepinten genging kalepatan kula diagung pangaksami inggih krana awrat-awratipun nampi kewajiban saking Kanjeng Koko Prabu Rama Wijaya anggenipun adreng kepengin amboyong dhateng Kyai Nayantaka kundur wonten ing tanah Hinding Pancawati iwa semanten Kakang Semar nggadahi pepanggil reruba ingkang wujudipun Sekar Tunjung Seta monggo Lesmana dereng mangertos wonten pundi thukulipun upami wonten thukulipun madyaning jagat tartemtu kula ingkang badhe amethik wujuding Sekar namung kemawon paduka pulun kula aturi paring dawuh iwa dene mboten wonten thukulipun wonten ing jagat upami thukul wonten ing kayiwangan pukulun klilanana dinten sak mangke nyuwun diparilah paduka Sekar Tunjung Seta badhe kula boyong wonten ing Janaluka pukulun rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning harga Ram kang tumingal dendeng saengga praja
rada ing katrenjo sawaning Sang Arjuna kagat Sang Hyang Asirana wau. Mangelingono lenggah madyaning Ontarandir bawana mangelingono sang Bathara Luhung mangelingono Mastuna Sidan Skaring bawana langgeng Mboya Pangling kaya Arjuna kasinggihan pukulun ana wigati apa dene kita ngabyantaran ngarsa ulun kekilapan manapa pedaga pukulun menika mangertos dhateng mobah musi ing titah sampun malih namung manahipun ingkang abdipun Janaka nadyan jagat menika ginulung dening paduka pukulun badhe kasembadan pukulun ing kagatri sang kapirang urinangkul kinembet-kembet dosang reknaning bawana ing Arjuna lan Lesmana sayekti kakarone duwe panjangka ingkang tetunggalan wujuding Sekar Tunjung Seta ayo kongsi ulun dinakwa Mboya Adil mara Sekar bakal ulun balangake sapa ingkang bisa nyandak playuning Sekar ya kuwi ingkang bakal antuk wujuding Sekar Tunjung Seta ngger sakroron. Janaka luwih enom nanging kurang trampil trengginas mara sawangen Lesmana ingkang ngukup wujuding Sekar Tunjung Seta Raden Lesmana aja ngungalake dodo aku ora bakal bali marang negara Ngamarta yen ora mboyong wujuding Sekar Tunjung Seta bareng mati tak wujudi leganing ati rebut wujuding Sekar Tunjung Seta nalika semanten padha-padha digdayane padha-padha rusane lan kasektene jalaning jagat gawaning para dewa Sekar Tunjung Seta binelah dadi loro ingkang siji awarna putih ing siji awarna biru kagat kadrawkasan satya kekalih
Semar. Mara aku ingkang bisa mboyong Sekar Tunjung Seta Kyai Nayantaka. Sekar dinalah dadi loro, ingkang siji warna seta, ingkang siji warna biru. Aku uga ingkang bisa ngaturake Sekar ingkang awarna biru, tegese aku uga duwe wenang bakal mboyong Kyai Semar. Aku ingkang bisa ngaturake Sekar Tunjung Seta. Hati-hati lho, Pak. Sing adil. Hati-hati lho, Pak. Sing adil iki satriya bebayani kabeh. Nek nganti gelut perang, wah jagat iki iso geger ya, Tru. Embuh. Gelut ya, Tru? Lho. Ngopo kok gelut? Kowe ora kompak e. Saya esuk ketoke arep mateni pasar aku kowe. Mengkene jane angel lho. Ya, Tru? Heeh. Ha ngono dadi kompak. Kudu ngati-ati, ora ngati-ati iso gawe geger jagat sak isine. Ya, Tru ya. Heeh. Gong. Tutuk ora. Men. Diabuti kabeh. Aja. Ngawur kowe jenenge. Aku nekat lho saiki. Iya. Mudhar ora we, kapokmu kapak. Ra penak rasane. Sing ngenteni le adan sik. Heeh. Kaya ning kono sapa? Ha iya. Pak, piye leh mung ngrampungi perkara iki?
Mariki arep wis tuwa iki anggere dijedeli driji dimut. Iki mung dadi sanepa. Kembang siji dadi loro, loro dadi siji, kembange tak gathuke. Ya monggo, Pak. Pancen iki sing tak goleki. Nek iki neng kene, aku ya wis ora arep pindah. Ateges pancen Semar mapan ana ing Karangkadempel, kateges ke bawah keperintah negara Ngamarta. Den, kula momong kali ndara-ndara kula Pandhawa, Den. Anggap adil wae lah kok isih panca bakah. Petruk, kono ditututi bendaramu kae digatekke nggih. Yo Gong yo. Gancing langit kelap-lapaton Ringin sanging risang mawe gandrung Aja mbok anggap kowe ngukup Kyai Nayantaka lega atining Lesmana lamun isa nglangkai bathang Lesmana boyongan Kyai Semar kelakon penjangkam sinten dipun tepangaken Nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya menika sinten Nalindring Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna nlonjong botol anggenipun ngambandir gantara tumuju dhateng kadang kula Arjuna anggenipun Pancabakah menika rayi kula sinuwun boten nerimakaken menawi ngantos rayi kula alit babak kulitipun ageng muncrat marusipun kula ingkang boten narimakaken ning rak sampun lajeng ngrubut dhateng kadang kula panengah kula mboten badhe melu sinten ingkang ngrencangi Arjuna menika teges mengsah kula ingkang badhe ngrencangi kadang kula pun Janaka menapa sekinten Sipun Prabu Rama Wijaya saged ngungkuli dhateng kadhedanipun nata ing Ndarawati sinuwun manteng paningali Sang Rama Wijaya ing cipta datan wonten Nalindra ingkang wantun anapaki kridaning Nalindra ingkang wis kasembadan angratoni Triloka kejawi amung nata Ndarawati mila tumunten anyawang dhateng nata Ndarawati mulat lenggahing Sang Hyang Bathara Suman ngalumpruk datanpa daya nata ing Pancawati pukulun ana babar pisan gumun raos ing manah kula dene wonten Nalindra ingkang wantun anapaki kridanipun Rama Wijaya jebul paduka pukulun ingkang sampun tumimbal manuksma wonten ing angganipun nata Ndarawati dhuh pukulun Sang Hyang Bathara Suman kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan namung paduka sampun ngantos negakaken dhateng kula benjang kula kedah manuksma dhateng angganipun nata Ndarawati pukulun
pamiya paduka badhe ndawahaken pidana kula mboten badhe selak. Sekar ingkang sekawit wujudipun setunggal inggih menika Sekar Tunjung Seta. Sareng kula anggirebatan Raden Janaka mbelah dados kalih ingkang setunggal warni seta ingkang setunggal warni biru. Kula piyambak mboten saged andungkap pangendikaanipun Kyai Lurah Semar. Anggenipun paring dawuh loro dadi siji-siji. Ora bakal iso dipisahake Kanjeng Koko Prabu. Yayi, satemene si adiwus antuk dalaning kasuwargan. Sarana sasmitaning ngendikaning Kyai Semar ingkang paring pangandikan loro dadi siji. Arjuna lan Janaka utawa Lesmana lan Janaka ora bakal dipisahake. Ya Arjuna minangka dadi swarganing Lesmana. Wit sore mau metu lagi metu saiki. Nganti keturon. Yo. Rantak-rantak lakuning Wadyabala saka Pancawati Prabu Rama lan Raden Lesmana trabung saka ndene Gantara. Hei. Sawe Wanara Kusika Seta Raden Anoman ya senggana. Wah, critake togok Senopatine Prabu Rama. Katon nggonmu bakal nlabung tindahing pepundhenku. Ora nrimake sedane Sudarmaku. Raden Bigananda, aku anake lanang. Sirmu piye? Ayo belano nusula gerangamu. Wah! Ah! Bola-bali nek percaya karo Kakang Durna kuwi ora ana rampunge. Goleki Sekar Tunjung Seta saben pasar dodol kembang digoleki. Saben pasar dodol kembang digoleki. Entek-entekane ora entuk gawe. Surak mawurahan manengker gumuruh yen to Semar momong karo para Pandhawa Kurawa ambyak awur-awur. Awar-awar. Karsa madangi jagat tuk mungo-mungo paneng sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung
Alhamdulillah sampun paripurna. Purwa madya wusana mboten wonten ingkang cicir setunggal kemawon. Ya Semar. Kula ingkang sagah momong dhateng para Pandhawa mapan wonten ing tanah Jawi mriki. Semar iya. Mugi-mugi sedaya cariyos wonten ing pagelaran ringgit menika wonten ingkang sae lan wonten ingkang boten sae. Sing apik monggo saged kinarya sangu anggipun napaki gesang wonten ing alam padhang. Sing ala dibuang sing adoh aja dadi wisuna. Iya Semar. Purnaning gati menawi wonten lepat kula sak rombongan nyuwun pangapunten jer kula namung menungsa lumrah. Sura Sudirajane Kang Rat suh brasta kaping ulah Darmastuti rayu sami makarya rayu samya pinanggih. Suminten ketiban cendela cekap semanten atur kula cekap semanten crita kula menawi wonten lepat nyuwun pangapura Ndara.